Masio cilik ini yo apik teman-teman, jadi yo mahal harganya itu. Nek pengen roh langsung aja ditonton. Oke, teman-teman, hari ini kita review kucingan. Yo sing tak omong wingi lo teman-teman, limited edition wingi. Dah kuwi saiki tak review hari ini sekarang ini teman-teman. Sak rego-regone utawa sak bentuk-bentuke engko ben roh. Wah enak model nyar, wah model lawas lah ngono teman-teman. Jadi son dinilai sendiri nanti. Lah iki kucingan ukuran 20 teman-teman. Jadi saya buat mesti ukuran 20 utawa 18 munggah ya 18 19 20 selikur iki pernah saya buat teman-teman. Wis tergantung bedane iki sak urunge ning harga ya teman-teman. Jadi di review dulu bedane iki ngike utawa ngike pola ini bisa dilihat teman-teman lah itu. Dari siungnya ki jeber dan jeber nih lo teman-teman lo itu ngarep ningkup buri jeber utawa benggang gua hopo ngarani kuwi. Jadi yo regone yo lumayan teman-teman. Mergo gawe niki ibarat iki gawe barongan itu cuman versi kecil lah kuwi teman-teman. Angel iki soalnya gawe niki ngowake iki yo mangel teman-teman. Gawe ini siung lo teman-teman lah iki. Siunge iki apa nek ngaran iki bolonge ya ora penake to. Mergo iki cuwilik. Lah tatae ampire mlebu rene iki piye to? Lah kuwi makane regane aku tidak jual yang murah-murah. Lah wong ndas jaman ngene maksud apa? Ndas sisik ngene ya wis ketok lho teman-teman. Regane ikine ya sisike barongan. Lah ini bisa dihitung sendiri. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 sisik yo sisike barongan teman-teman. Jadi ki yo sisike barongan ngene tak pasang ning kene to. Tak cilii. Lah ini juga pilih barongan teman-teman sama seperti yang gede ki tak jupuk saiki. Lah ini yang besar ini to. Nah iki sama ini juga 16 teman-teman. Malah nek klasik ngono kae iso dadi 20 kadang 30. Saya pernah buat 30 sisi ngene iki. Regone yo mahal sisi etok teman-teman. Tumpukan iki yo akeh. Nek pengen golek barongan ngene-ngene iki barang harga 1 jutaan gak ada teman-teman. Maksudnya gede ngene iki rego 1 juta gak ada. Golek ono ning Facebook mending-mending ngono kuwi eto didol murah nek ora enak teman-teman. Enake malah ketipu. Lah timbang kilangan duit 1 juta dikekno wong barangnya ora teko. Mending tuku sing rekomend. Maksudnya iki pengrajin-pengrajin sing bener-bener pengrajin masih hargane mahal ora apa-apa dicelengi wong. Ngene iki cara pesene to. Ora mungkin ndang sak ulang dadi. Mergo iki yo antri barang. Lah kowe iso celeng-celeng. Wah tak celengi bayaranku tak celengi nah ki 300 ngono suwi-suwi kan numpuk teman-teman. Lah aku sedeng iki mari utawa barongane mari lagek digori duwike lah ngono utawa dikekno pengrajine sik rata-rata mesti ngono teman-teman. Jadi nek duwe duwe ngono e dicicil sakdik-sakdik padha kok kredit motor utawa kredit HP ya teman-teman. Jadi orang langsung bers aku kudu duit 4 juta enggak ada orang punya duit 4 juta langsung bers ini mesti mikir-mikir kebutuhannya sesopo lah ngono teman-teman. Masih iki kecil mungil ngene to cilik mentik koyok tak murah. Ki aku menolak murah teman-teman mergo yo gawene angel trae. Aku timbang gawe kucingan mending nggih barongan ukuran 20 wis ketok putihan 1200 to. Aku ukuran 19 20 21 22 putihane 1200 wis yung kelet teman-teman. Lah nek gantung mahal, gantung juga ben angel ngene iki teman-teman. Lah masa kucingan yo sama meh kaya rego putihan barongan teman-teman. Ngurung ngecate barang kan yo ndelimet barang sak imet ngene lho teman-teman jajal ngecat dhewe nek gak delimet. Jadi nek apa nek takok-takok rego ya sewajare lah. Engko timbang ketipu ning Facebook iki usume wong nipu teman-teman. Pengrajin malah seneng nek wong nipu mergo apa?
bocahe ben kapok ben ora ngejlokno rego pengrajin, maksudnya mosok gawe angel mbok rego murah. Lha aku makane pengrajin-pengrajin padha seneng, syukur batine. Aku yo kadang nek wong ketipu ning Facebook ngono. Aku yang guyu teman-teman buang kok cangkemmu sawo mangatos mbok kena wong batine. Ngono kekno aku wae to sawo mangatos entuk putian. Ya timbang sawo mangatos dikekno wong ora entuk barang balike to. Lha akhire ketipu ngono wis. Nelongso lah nek goleki piye wong jenenge Facebook to. Ya nek bocahnya pinter ngelacak atau hacker-hacker kan pinter teman-teman, jadi harus punya teman hacker makanya kuwi ben ora ketipu wis to tuku rego larang ae mending aku lek tuku yo regani pengrajin-pengrajin yo ora tau nyang-nyang yo paling 100-200 tak gaceki teman-teman nek pomo anak sing golek ngono kae kan nggonku penuh tak golekno lah ngono teman-teman jadi pomo bocah iki gelem tak golekno ngono Mas tak golekno sik ae anggonku cek penuh nek wong gelem tak golekno teman-teman. Jadi regane yo ajen ono pengrajine aku yo ngajeni masuk aku pengrajine to. Ndang lho teman-teman. Jadi ki hargane 1.500.000 untuk ndasi sik simbar rambut ini ki teman-teman. Kok bonus sungut enak idepe barang ini. Lah idepe nanti ada ilate utawa ilat jelune iki lho teman-teman. Lah iki ada ilate wis bentuk-bentukane ngene iki teman-teman. Ini 1.500.000. Oleh komen yo oleh, kok larange ram yo ora apa-apa wong jenenge bakul to. Sak senengku mending gawe barongan aku nek timbang kucingane to. Nek gelem yo sakmono, ora gelem yo wis ora apa-apa. Sing antri akeh, yo kancane yo akeh teman-teman. Orang kur sing tuku siji loro tok ini ada penambahan 16 lagi. Jadi 16 barongan sak kucingane wis sak barongan anak-anak juga ada. Ya suwi ya antri ngene iki teman-teman tapi jadine insyaallah ya sing ngene iki. Ini pesenan dari Malang Karsa Budaya wis ceken biasane mlebu TPRI lha ya, kuwi teman-teman. Jadi pesen 2 terus barongan ukuran 18 2 jadi 4 barongan kok enak nah pesennya jadi dibuat barongan sembur ngono kae nek barongane nek kucingane ya wis umume kucingan lah teman-teman. Jadi ki request mude ini tak turuti review-review hargane lah sesuk diopo request apa ya oleh tulisin ning kolom komentar atau bebas berkomentar teman-teman. Di sini publik hanya hiburan tapi yo bermanfaat maksudnya ki ben ngerti regone ben ngerti cara membuate yo ben ngerti iki kegaweane apa lah untuk kesenian Indonesia iki ya to. Yo wis ngene iki sing urung subscribe sik loncenge kakno saya setiap hari Senin sampai Jumat upload jam 6 malam teman-teman. Jam 18.00 nek Sabtu Minggu pagi teman-teman jam 7 biasanya jam 8 lah paling telat jam 8 teman-teman. Terus kok ana penambahan-penambahan nah utawa Senin sampai Jumat jam 12 siang utawa jam 12 siang ya wis kakno ae loncenge ben ngerti. Oke teman-teman, dilanjut ning video berikutnya. Juwas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.